Tips ala inyong, men akeh sing nge-follow mang akune dewek. Seperti biasa disambi karo memeni gombal. Alhamdulillah banget siki followersku nang FB Pro wis 12.000. Ya mungkin bagi para suhu followersku esi secuil banget. Tapi nyong bangga bae sih karena gue usahaku selama kie men bisa nambah followers. Sing wis jelas kianu followers organik tanpa nyong tuku. Yakin aja sampe Rika nganti tuku follower soalnya bisa ngerusak akunnya Rika dewek. Loh, percuma banget kan tuku followers tapi akunnya Rika ora berkembang. Terus ge sing esi cokan pada ngeluh posting konten foto tapi dolare ora nempel. Jajal deleng maning foto konten Rika anu berkonsep apa ora, duwe nilai karo bermanfaat nggo wong liya apa ora. Semisal Rika anu posting konten foto egois nggo awake dewek, kemungkinan besar dolar nempel kue angel. Aja sampai dibandingna karo tahun sebelumnya nek posting konten foto tok dolare nempel akeh. Kie wis tahun 2026 pesaing karo konten kreator liyane kue luwih berat. Oke lanjut, kenyong arep awe tips ala inyong kepriwe men carane akeh sing ngefollow mang akune dewek. Nek sing pertama dewek kue bisa nyawer bintang mang akune wong, entah pemula entah suhu. Angko tuli kang hasil saweran kue dadi ana sing ngefollow utawa mengikuti akune dewek. Tapi sepengalamanku nyong tahu tuku bintang rega 28.000 apa 30.000 lah kelalen pokoknya nyong. Sing terjadi malah nyong kelangan bintang lah sing ngefollow paling kur siji loro. Loh ya rugi nyong dong, apalagi nyong gue kan pemula. Tapi ge woro-woro nggo Rika sing si pemula ora usah kedungsak-dungsak tuku bintang. Intine siji, dewek sebagai konten kreator gawela konten sing berkonsep, bermanfaat, menarik, relate karo audiens. Engko nek kontene FYP tuli dadi akeh sing ngefollow utawa mengikuti mang akune dewek. Wong-wong bisa ngefollow mang akune dewek bukan karena diperintah, tapi karena tertarik terus seneng mang kontennya dewek. Terus nek Rika nu gawe kontennya menarik, engko tuli ana Sultan Kejora sing mampir mang akune dewek go nyawer bintang. Tapi nek Rika nu duwe modal akeh nggo tuku bintang, nggo nyawer mang akune wong, ya silakan bae kue kan duit-duite Rika. Gemien nyong juga nu sering ngeluh pas kontenku urung pada FYP. Tapi nyong boleh ngeluh anu karo tetep belajar. Justru nek Rika sering gawe kontennya ngeluh bae, wong-wong sing ora pada senang mang Rika malah keprok-keprok. Dolare ora nempel seperak pun aja nyalahna meta. Tapi deleng maning kontennya Rika anu bermanfaat nggo wong liya apa ora.